mangane kok ngono kok. Lah nek medhun anak telu ping telu ya tetep ya mangane kudu Nah, disukur. jenenge pulang pinter ngomong ya. Gak. Walah ya wis aku tak ora omong kok. Nah, pulang Gak. iki pinter Iki ngomong. rong tuwek iki. Kok kowe wis pulang Gak. Urung tuwek iki kok tuwek. rambane sapa dirusak iki? Gonem lah tak pakane melu. Gundule sampean nggih wau. Heeh. Sing aku sapa iku? Aku Ngono ke laporan aku. ora Kok langsung del-del. Ning nggonku gak tanggungane nggonku lah. gak sing mek aku mang. Kalau bareng kau, Sing mek aku sing mek. kalau bareng kau, Sabar. gue kalau ndak tahu, Sing mek aku mang. nanti apa sudah, Mbok foto bareng le. Tak aku sing mek iku tak pakakno kok. Ngono teko kene kowe lho, dise yen marep bisa. Anu kita mbene ben klimis ngono ya. Ora kaya iso kaya klimis iki. Ya ora tetep kali iki klimis ora ngarah ya. Kok asal ditunggu kok gorene iki aku. Jirikne Ora jelek. kowe film pomoh lah kok. Jirikne kowe jelek. Anakan. Lah aku kan jagani sebenarnya mboke lemu kawin lah kuwi anake kan nak bodol nah.